Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para lare, sugeng pepanggihan kalian kunila wonten ing pasinaon basa Jawi. Saderengipun pasinaon menika dipun wiwiti, monggo para lare manengku puja rumiyin maos basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Ampun kesupen nggih para lare nyepakake piranti tulis. Piranti tulis arupa buku lan pulpen supados para lare saged nyatet materi ingkang punila andharaken lan saged nyatet gladhen utawa tugas ingkang punila andharaken. Ampun kesupen ugi para lare ngisi daftar hadir nggih ten kolom komentar. Wonten ing pepanggihan menika punila badhe ngandharaken materi geguritan nggih kangge kelas 9 semester kalih. Apa to janjane geguritan kuwi? Geguritan yaiku salah sijining karya sastra Jawa sing kawujud saka pamikiran lan rasane pujangga sing ditulis ing tembung-tembung lan karakit adhedhasar larik lan pada utawa bait. Lajeng pujangga kuwi utawi panulis utawi pangarang anggone ngrakit geguritan iku bisa nggatekake siji diksi utawi pilihan tembung utawa kata, loro majas utawa gaya bahasa, natun mireng nggih gaya bahasa. 3 rima utawi sajak utawa dongding. Sekawan tipografi utawa bentuk panulisan. Jenis-jenisé geguritan. Jenisé geguritan adhedhasar paugeran geguritan bisa kaperang dados kalih, yaiku geguritan gagrag lawas lan geguritan gagrag anyar utawa modern. Saiki angka 1 dhewe bahas geguritan gagrag lawas. Geguritan kuwi asring diarani tembung geguritan. Guritan kuwi duwe paugeran kang gumathuk, yaiku paugeran. Geguritan lawas kuwi duweni aturan, yaiku 1. Cacahing gatra limrahipun paling sithik 4 larik. 2. Cacahing wanda utawa suku kata saben gatra utawa larik sami gunggungipun iki padha jumlahe. Cacahing wanda lan gatra kuwi padha jumlahe. 3. Dongding swara kudu runtut, yaiku nggatekake purwakanthi utawa runtuting swara. Dadi a i u utawa mbolan-balani tembung-tembung ning geguritan kuwi kudu runtut. Lajeng lumrahe diwiwiti kanthi tembung sun gegurit minangka bebukaning gurit. Nah kuwi lumrahe diwiwiti nganggo tembung sun gegurit ing ngarepe bebukaning geguritan kuwi. Lajeng geguritan gagrag anyar niki angka kalih nggih. Bebarengan karo ngrembakane donya kasusastran, para panggurit utawa pujangga utawa pangripta luwih remen nulis apa sing dadi woh pamanggihe kanthi luwih bebas, langkung ekspresif, ora nggatekake paugeran utawa aturan maneh. Mula lair geguritan gagrag anyar. Dadi ning geguritan gagrag anyar kuwi pangriptane kuwi luwih ekspresif, luwih bebas ngetokake apa sing dikarepake ing batine, ing pamikirane nggih. Lajeng ciri-cirine yaiku 1. Cacahing gatra ora tinamtu, dadi cacahing larik kuwi ora ditentokake. 2. Cacahing wanda utawa suku kata ing saben gatra uga ora ditemtokake. Cacahing wanda lan larike kuwi ora ditentokake. 3. Nggunakake basa rinengga kadosta purwakanthi lan saliyane. Tetep nggunakake rinengga kuwi basa kang endah. Ning geguritan kuwi duweni purwakanthi, duweni
a i u persajakan biasane ingkang endah digathok-gathokke. Lajeng ingkang pungkasan terakhir kuwi ora diwiwiti kanthi ukara sun gegurit. Ora diwiwiti ukara sun gegurit. Lajeng unsur-unsur geguritan. Unsur-unsur geguritan menika wonten unsur fisik kaliyan unsur batin nggih. Ingkang unsur fisik yaiku kadhapuk saka diksi utawa pilihan tembung, pamilihan tembung kawi purwakanthi utawa runtuting swara sarta tembung rinengga liyane sing bisa nambahi endahing gurit. Tembung kang endah supaya gurit kuwi tambah endah. Purwakanthi kuwi runtuting swara tuladhane iki ana ning pinggir. Ning kene ana warnane wis ora sumringah. Kemulan apa sing ora mambrah-mambrah. Lah iki lah kuwi nganu purwakantine ana huruf a nggih. Lajeng yen kuwi purwakanthi swara. Lajeng wonten purwakanthi lumaksita kuwi biasane sing lumaksita tembung kuwi dibolan-baleni kaya bumi nangis ki ana meneh. Bumi nangis ki ana bumi terus nangis. Lah kuwi dibolan-baleni nika nggih. Lajeng lelewaning basa utawa majas akeh majas sing bisa digunakake kayata personifikasi, metafora, ironi lan sapanunggalane. Ning kene ana majas bumi nangis iki diumpamake menungso wong sing urip bumi ki padahal benda mati diumpamake tapi kaya tingkah lakune menungso kaya apa sing dirasakake menungso nangis bumi. Nah, bumi nangis kuwi nggih. Lajeng citraan kuwi tujuane supaya saya nuwuhake gegambaran ing pratela. Citraan bisa arupa panyawang, pamireng, pangaras, pandemek sarta owah-owahan. Ing kene ana citraane iki. Luhe netesi lemah, pating pletak iki berarti sing dirasakake pandemek ning kulitane dhewe iki citraane. Yen kene warnane wis ora sumringah sing iso weruh warna kuwi mripat dadi nggunakake citraan panyawang. Lajeng tipografi utawa gaya panulisan umpamane rata kiwa tengen zigzag bunder nggih lan sapanunggalane iki tengah nggih. Niki berarti tipografine tengah geguritan iki. Nah, sakmenika unsur batin yaiku kadhapuk saka tema lumrahe nggunakake tema katuhanan kamanungsa tresna nasionalis alam lan sapanunggalane. Kalih raos utawa pangraos kuwi gegayutan karo nemtokake sarujuk setuju utawa orane pamanggih panggurit. Nomor 3 nada irama kanthi nada tartamtu wis bisa katitik apa sing diandharake dening panggurit. Kuwi bisa katitik saking irama lan rima kaya wingi bunila ingkang tuladhakaken gawe geguritan kuwi uga ana iramane. Ingkang sekawan iki paling wigati amanat pitutur. Apa pesen sing meh disampaikke kanggo pamaca. Pesen kuwi biasane ning geguritan kuwi jerone geguritan ana amanate. Nah, sakmenika wonten gladhen utawi latihan utawa penugasan kangge para siswa wajib dipun garap lan dikempalake. Niki dicatet riyen nggih. Gladhene apa? Nomor 1. Gawe geguritan utawa puisi Jawa kanthi tema alam, katresnan, budaya milih salah siji. Wis sak karepmu arep milih pundi nggih. Angka 2, paling sithik 8 larik. Puisine kuwi dibatesi, Ibu batesi paling sithik 8 larik nganggo basamu dhewe nggih. Dadi digarap dhewe, mboten plagiat ten pundi-pundi nggih. Semangat ngerjakinipun nggih. Sampun mekaten saking Ibu, menawi wonten materi ingkang dereng paham saged dipun suwun pirsakaken ten Ibu, saged ditakenke ten Ibu nggih. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat sinau basa Jawa.